ini timbak. Kulit ning jeko. Jawane aman. Ratu
sing ditembah. Iso. Lah iya lah tuku. Ora tuku piye to? Wah, omong angel lah padha lamah Teswana ya niki lho, bingung aku. Rupamu kaya ngono ki apa mahasiswa? Aku Iso. olah. Rumangsaku. Lah iya, omong lho lah padha lamah Teswana ya niki angel. Lho. Aku ngerti nek omongmu kuwi angel, ngerti perkarane kok. Apa? Lah kuwi untumu nyang njaba dadine ya. Sing kebangetan iki timbok. Lah kok iso. Wah, timbok kae nek meteng kae mbah nyidam apa kok. Menawa nyidam melton. Tiel jumbul, halang metu lae ku njebak kabeh ne. Wis Ya ora apa-apa kok. Katon bagus. Alah. cegel dah. Itin aku. Aja isin ora apa-apa. Sik jenengmu mau sapa aku durung srawung lho. Aku. Jenengku Teng Kawak apa Teng Anal? Mosok jeneng wae nganti loro lho. Timbok kae nek jeneng aku anake, ngono lho. Dadi ana Teng Kawak, ana Teng Kacal. Lah nek sing anyar, Teng Anyal ulung dijawek. lho. Sing anyar Ulung dijawek. digawe urung dadi. Ulung dadi. Lah sing kawak Teng Kawak aku lali kok. kok lali. Jenenge kok lali iki piye to? Lah iya, Teng Anyal ulung dijawek mbokku, Teng Kawak aku lali ngono lho. Olah, aku mak duyon. Aku gemes lho yen nuti kowe. Iya, Apa? ama-ama uti hulus. Aku timune anggit sapi ki apa piye kok? Dek, ya nengku anu nalan ya Dek ya. Ya iso mesti wae aku kepengin srawung. Nengku anu kok Lho kok iki kok malah sembrono iki piye to? aku tamong iten kok. Ora usah isin karo aku, ora ana wong. Apa? Nengku kok kondil. Sapa? Kondil. Oh kondil. Kondil ngono lho. Joko kendil. Dah nangem sapa Dik? Joko kendil. Iso disrawungake wae. Aku sekar kenongo. Tegal nongo. Iso. Nengem apik Dik. Iso aku putrane Kanjeng Rama Brawijaya ana ing Praja Majapahit. Kowe anake wong adait. Iso. Lah kok dolane madumen Dik mang numpak apa ya? Lah jane iki mau aku kuwi kepengin banget mangerteni kaya ngopo to endahing keladan ana ing Praja Majapahit Joko Kendil. Anu Dik ini. Nah. Kowe mang berarti ado-ado toko Majapahit kepengin ngerti jumlah tebane kawibanan ing Majapahit ngono ah. Lah mang kowe gak numpak apa-apa Dik. Aku ora numpak apa-apa kok. Sik to. Joko Kendil. Aku matur nuwun banget. Dene Joko Kendil kuwi wis mitulungi kelawan aku, ora iso to. Aku diwaske to. Aku ape majib kita aku iden ya. Ora usah isin. Aku nek lah bocah ayu ngene iki. Ye ngono lho. Joko Kendil.
ngemel CTI? Iso. Ganteng aku. Joko Kendil. Aku aku seneng karo sampeyan. Ya, Dek. Aku bilang, Mbak, aku lapate krungu, sapa upin kok. Ya, aku seneng karo sampeyan, Kakang. kowe tenang ambek aku. Oleh impi. Aku oleh impi. Ora ngipi kasunyatan. Kowe tenang aku kan. Iso. Kowe tenang aku kan, Dek. Iso, Kakang. Dah. Saiki kari sampeyan gelem karo aku apa ora? Aku anu, Dek. Moh. Ora usah, Dek. Kakang Joko Kendil, aja kaya ngono lho, So. Aku kuwi wanita, aku putrane Nalendra. Nganti aku wis tembung karo sampeyan, dene sampeyan ki kudu ora usah. Udah. Aduh, aku aja mbok tampi. Ola udah, Dek. Ora usah iki piye to, Kakang? Ola udah ditalinah aku lem. Ora usah ditarik, sampeyan gelem karo aku. Aku udah apa kok timplah. Dek, Apa, Kakang? aku lagi gak impi ya. Ora, sampeyan ki ora ngipi kok. Kakang Joko Kendil, ngene yo. Sarene sampeyan ki uga seneng karo aku. Apa mung cukup kaya ngene? Lah terus delok piye, Dek? Sing Nek tak- lho, Dek. Atuce anake wong la duwe. Uripun ning desa. Aja meneh kok jenenge Tegal Tawah, Dek. Palibasan ndos sitoke ugi kenabel, Dek. Kakang Joko Kendil, Heeh. tak wenehi ngerti. Wong tresna ngono ora mawas pangkat derajat, bondo lan donya. Apa maneh rupa ning ati pawitane, Kakang? Menang, Dek. Iso, mula ya Kakang, nek sampeyan ki napa? Terus lawan Sekar Kenongo. Aku ngepengenake Kakang Joko Kendil kuwi nglamar tumeka ana ing Praja Majapahit, Kakang. Lamal. Ya iso to. Sing tak nggo nglamal iki lho apa lho, Dek? Sing tegese nglamar iki kok Kakang Joko Kendil kuwi nggawa bondo donya ning Majapahit ki ora. Dah telus. Kakang Joko Kendil kuwi matur ora kersane Kanjeng Rama. Nek kepengin dadi bojoku, lamar karo aku, Kakang. Dadi aku udune budal ning Ojo Ait, nglamar karo Dek Tegal Nongo. Iso. Dadi nek ono kowe ape balik? Yo balik to. Mengko nek ora balik, kabeh kawula ana ing Praja Majapahit iki mesti goleki karo aku, Kakang. Lah kowe balik numpak apa, Dik? Aku yo mlaku. Gelem tak teloleng lah. Iso. Nek ngeterno iki Kok tak jontekno. aku jak Numpak nang guli tak kebetine. wis ora apa-apa. Aku tak mulih sampean ki kondo simboke nglamar nyang omahku ya, Kakang. Oh, ngono, Dik. Iso. Nang lho ya, ning Ojo Golo. Mergo aku wis nulungi alowe, kok gek aku tekono kowe lalem nampa aku. Wis to sampean iki rasa kuwatir. Aku nampa karo sampean kok, Kakang. Nanti